warunge Cak Didik ya iki salingkungan iso pengayu bagyo acara 17 Agustus nah iki lho Pak RW sampun yo sik mimik Pak RW tenang nah Bapak Samad Pak RW Caktis Cak Warsono wis opak kanca grup warung kopi Din iki lho diceluk mimik tenang gak mari-mari diceluk iki lho Din ayo monggo si mari mimik Nggih monggo sendingin apa sampe joget kene tek guayang rondo terus wedan dalan dalane balik kulon rondo terus Prambon ayo Bapak Hario tandake melarat sing duwe sopir sak Jawa Timur nak sapine akeh sapine akeh wedhuse akeh Bapak Sukis ayo tinggal Bapak Sukis Bapak Sukis iki lho tak Sukis kalau nah coba tak dumble ketinggal tak dumble sing duwe sapi sing duwe sopir konjone Mas Gitar ayo Pak Sukis iku Bapak Sono, Bapak Yau. Iya tenang nih, santai. Tuh, awas kabel itu, katakan tuh, kabel itu.
Ayo Cak Somo. Goyang mungkin Cak Somo. Cakno goyang Cakno. Sumi-sumi. Ya. Ada baru, sumi-sumi, deg-degan mas, Nah, iya. deg-degan, jantungku. Lho dia kok meneng ae. Ya wes deg-degan, ada baru, Lho dia kakean dia